bapak yang ngono iki kudu ngomong telek-telek. Oh, lah kene Yo.
Kak Gareng. Kowe wis jogete Kang Petro kok guyang-guyu ki? Ya guyang-guyu wong duwe lambe. Oh nek ndek lambe iki kena guyu. Ya itu guyu. Lah aku tak takoni karo kowe. Apa? Sumur kae ya lambene malah gedhe lah kok ora iso guyu. Nah, iki ora mesti wong anu ndek lambe iso guyu. Kae mergo ora ndek untu. Oh nek ndek untu iso guyu. Iso guyu. Lah graji kae ndek untu saka ngarep tekan mburi kok ya ora iso guyu. Duwe untu tapi kan gak iso guyu Mergo ora ndek mata. Nek ndek moto mesti iso guyu. Mesti iso guyu. Jaman semono wong tuwa sok ngandhake. Heeh. Wudun kae ya ning matane lah kok ora iso guyu. Wingi ana wudun sing iso guyu. Apa iya? Lah wudune bojomu tak plotot bringis-bringis. Oh mbok plotos to kae. Wah, Anu, monggo le. ngaturaken sugeng. Doro sing bodro. Putra kudulmu. Heh? Oh, radong wayang Monggo le. mboten. Wah, kasugenganipun Bapak. Wah. Terus pundi Pak kabarenipun rak nggih? Waduh, iki bapak ki arep stroke sasake. Anu sungkem pangabekti kula lho, Ndara. Kudu kowe ya semir. Semir. Mo. Bidok. Dhisik iki urung tau diajari baris. Bapak iki lek jak kandang kok malah ngejak guyon. Pak, murimu. Oh, tenan iki wong ki angkatan step tenan iki. Malah selfie. Wah, iya. Iya, glelengo nang arep bedorok. Nah. Ora mau ngomong. Kakang Semar. Wale. Baron Apa mau ra suar? Nyun sewu. Tentene kok nyembah. Nyuwun pangapunten malih. Para ganteng. anak-anak kula wedhus-wedhus kula. Berarti kene bapakne wedhus. Nah, wedhus kono gimbase. Nggih. Ah, ini ayo do lungguh. Daramu wis Ayo niku kabeh. sapa iki? Pak, Ah, jan ora cetha kuwi wae. Baron Sekeber. Wong genah yo anoman. Weh, Ujung. Kok ngono ku anu, Mas. kowe kira tau delok wayang. Iki. Werkudara. Lah, maksudku kan ngono. Werkudara. Titikane apa? Werkudara nggawa radio. Kok radio? Puterane iki. Hei. Kowe dudu puteran, kowe udu puteran. Lah kok? Kowe lho penile yo katon. Nyuwun pangapunten. Ayo Kakang Semar. Gareng Petro. Nggih, Dara. Nggih. Badhe tindak pundi to? Sajae tindak wae kok mboten numpak taksi. Derekan. Asia saking pundi? Badhe tindak pundi? Para punakawin anu punakawan sadang badhe dherekaken badhe tindak pundi menapa pasawana punakawan? Kawan. Punakawan iku rak gasipun dherekaken tentang bendoro. Awit bendoro menika menapa dados patriganipun para kawula dasih. Awit kawula dasih menika menawi damel supados sekenca menika ndadosaken gesang menika Bapak iso mbok jeglak rek kok. Ya men. Omong wae. dereng cekap. Ayo menika nembe paten so. Kakang Semar. Nggih. Aku arep nyanyi iki bosku. Waduh niku nek ngojek 50.000 niku. Iki ngawur ae. Ratu ojek. Giri bajret apa ono giri? Ratu ki gengsi ngojek, ratu ki becak. Kosek ta? Ya. Brotasira kok ngomong
Lah kok kademen. sajake anyaran iki wayange. Singane ben sik maju-maju. Isin. Nek sampean mboten kula muni ndang-ndang bar. Ayo ora ndambar lho piye. Rampung saiki kok. Nyanyi apa piye? Nyanyi apa piye? Muni sik. Aslinya pripun? Sajake Selak esuk, Mas. Selak esuk. Oh, kok lembar kok. Iki Kok menika Ndara Janaka? Aduh, lagi pangling sak menika. pangling. Gendong. Iki wis tekan lapang Gribojo. Ngati-ati ya. Coba sawang. Neng pucuking gunung kae. Ana tambur. Tambur kae kang aran tambur Kyai Gumito. Kae iso muni dhewe ya. Menawa ana pawongan saka liya negara sing bakal mlebu nang tlatah Gribojo kene. Mula Janaka bedahan sisan tambur kae. Inggih, ngestaken dawuh Bapak Prabu. Tindakno. Wis ya tambur. Prabu. Janaka isih ana gawe kanggo kowe ya. Inggih. Menyangno keputren. Inggih. Temonono bojone Jarasandha. Kon duduhke ning endi? Para Narpati dikunjul. Tindakno ya. Inggih, ngestaken dawuh Bapak Prabu. Dumateng garwa kula sinuwun Prabu Jarasandha. Duh Gusti, mugi-mugi enggal paring pepadang. Kisana kowe sapa? Tepung mati aku panengah Pandhawa Raden Arjuna. Bareng kowe sapa? Iya kepono Raden Harjuna. Aku Dewi Rantang Sari. Ratu ana kene. Garwani Prabu Jarasandha. Iya bener. Wah layak. Kabeh wong sak negara padha ngidolakake Dewi Rantang Sari.
idolaku. Aja meneh kok ming wong dewa ing kayangan suduk pangudal udah Sanghyang Naraga wae. Wah, keser-keser. Bisa jejak foto klimpe. Wah, elok temen. Pangatos saka ngendi Raden? Wah, saka ngendi Sang Dewi? Iya. Raden. Iya. Terus panjenengan iki kok kene duwe karep apa? Ya, ana ing jaba kedaton, aku krungu sesambate sliramu Dewi. Iya, ana apa kang dadi krenteking rasamu Sang Dewi? Ya Raden Janaka. Sak tenane aku iki lagi nandhang susah Raden. Iya. Garwaku sinuwun Prabu Jarasandha. Wes luput ndak. Mengkono. Iya, garwaku Munjara Ratu 97 negara. Kang arep dipekakak arep dipateni kanggo tumbal. Ya. Berarti bener pawarta kang tak krungu kuwi, Dewi Sang Dewi. Iya bener Raden. Lan apa kowe ngerti ana ing ndi dununging papan pakunjaran kanggo Munjara Ratu 97 kuwi mau, Sang Dewi? Iya aku ngerti Raden. Yen mangkono, ayo aku tuduhno ana ing endi pakunjaran kuwi mau, Sang Dewi. Ayo, Iya ning aku ora tuduh. kaya mangkene iki Raden. Ayo, Raden. sedelo wae. Tuduhno. Aku kok gelem kok. Ah, Raden, iya bakal tak tutup Raden. iya. Ayo, Sang Dewi. Bagus perejengane cakrak-cakrak tibake maling. Sopo? Jelasan. Yo, Bloko wae. Aku Ratu Indrawati Prabu Indrawati. Iki adikku wae. Janaka. cedhane kowe wong Pandhawa. Iya. Bebasan mijet kowe kerak. Hei, Kresna. Kena ngene kowe wani mlebu ana ing taman keputren negara Giribajra opo apa? Jelasan. Yo, Aku kok mrene bakal ngluwar aja sing. Karepe apa? Kanggo srana anggone aku. Untuk diwomonake sesaji aja sing. Sing ana aku bakal ngelingake sliramu. Elingo. Ilang ana tumindakmu sing angkara mrono. Sesembahmu kok ora kula Prabu. Kresna. Tangeh gendong lamun. Yen kowe bakal ngluwari ratu sing wis tak kunjur kawe pindho. Kowe wis wani mejang kaya jarang, wis wani mulang kaya guru. Tekamu ana ing pojo pasang. Kena tak go jangkepe ratu cecak 100 negara. Wong siji, loro, telu, keroyon Jarasan. Jelasan. Yo, Ora watake wong ngamarta. Perang keroyokan iki. karepmu. Pilih yang salah siji. Sapa sing mbok pilih? Yen aku tanding karo kowe, eman-eman tanganku. Kowe tanding karo wong sing klemar-klemer, ngidek lewat pendek kae basane. Sing tak pilih kuwi wong sing gedhe dhuwur. Sing iki. Yo, Perkutuk. Kowe sing dipilih ya.
ngenteni nungguin bapakmu. Malah aku njaluk tulung sisan. Raja sing dikunjara bapakmu 90 itu kae warana sisan. Sisan gawe derekno menyang Ngamarta. Nggih, Sinur, sendika